akbar sing nenggani sampeyan iki biasane nek dalang-dalang ya iki bapak-bapak sing wis sepuh-sepuh. Iki remaja-remaja wanita dilan to Mas. Iki lho ngarep iki lho. Remaja wanita. Betah melek iki. Isin to sampean kak guru ya tese anu iki guru-guru tese. Ya ta? Engko tak wae nomere Mas Akbar tapi 100.000. Tak jual nomere. Tak jual nomere. Minta wis tugase kok ringkes-ringkes kursi, wis tugase. Ya ngono kuwi lho Mas tanggung jawab. Iya no. Aku dhisik yo OSIS. Sampeyan yo OSIS? Ketua apa anggota apa? Wakil. Oh ya alhamdulillah berarti dipercaya Mas tanggung jawab. Jadi sampean awet remaja iki wis dipercaya anu tanggung jawab ngono kuwi ya Mas. Rene cas masa ya kene saliyane aku ya. Ora enek. Masa. Ora enek. Dadi aku maksudnya nek ngapusi ora enek sing roh.